Jarwa Purwa Tunggal Basani Basmara Demi Witi Sundan Sidane Prayoga Rinenggo kahormatan ingkang tanpa upami ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani keparenga ing siang menika keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo badhe beber cariyos pamundutan ingkang mawi eraran tundung Medyun seri berangan Retno Dumilah Boyong dalang sarto pedapuk ingkang dipun asto Rangkawas Anom Suharyanto Dewan Sutradara ingkang dipun asto Rangkawas Aji Soko Asisten Sutradara Katidaken Adimas Eko Pranoto Ewondine pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi saderenge pagelaran kita kawiwitan keparenga badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kelir sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Medyun Hadipati Rangga Jumena
Yang menika kawaragani Raga Mas Anom Suharyanto, Adipati Ronggo Keniten, ingkang dipun paragani Raga Mas Dedek Wibisono, Adipati Ronggo Toh Jiwo, ingkang dipun paragani Adimas Sabar Sugianto, Ronggo Sumolewo, ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali, Raden Penatas, ingkang menika kawaragani Adimas Eko Pranoto, prajurit ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajipun gambaraken wonten ing Kraton Mataram, Panembahan Senopati Kang Aluku, ingkang dipun paragani Raga Mas Andi Prasetyo, Ki Juru Mertani, ingkang dipun paragani Raga Mas Aji Soko, Patih Singoranu, ingkang dipun paragani Raga Mas Yusuf Sutresno, Temenggung Alap-alap, ingkang dipun paragani Adimas Imam Sarjono, Wasis Joyokusumo, ingkang menika kaparagani Adimas Bagong Sutresno, Nyai Adisoro, ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati, wonten prajurit katindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajipun gambaraken wonten ing Taman Medyudi, Retno Dumilah, ingkang menika kawaragani Nimas Diah Maharani, Retno Pagedongan, ingkang dipun paragani Nimas Tata Wulandari, Ratu Waskita Jawi, ingkang dipun paragani Nimas Puput Jarmiati, Nyai Supit, ingkang dipun paragani Nimas Uut Sutriana, Ki Supit Mangun Wikerto, ingkang menika kaparagani Bapak Begek Ariwarsito, Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur pelawak Wahyu Manggolo ingkang dipun tindakaken Cak Sendor, Adimas Rokim, Cak Sariman Sarto, Bapak Mogol, wondene emban ingkang dipun tindakaken Siciup Arum Somplak, Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Menggah mekaten para kadang pamiarsa Sutresna Budaya, para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng ngapirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wasana
Sugeng Hamirsani nuwun nuwun. Rukun tresno ya mas. Wes pestine pantese padha anggrung ketica laku terma bekti sumkemring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sak negara. Wes pestine pantese padha anggrung kepica laku terma bekti sumkemring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sak negara. Apa winantura harja Sing saya sing rukun jawana ning
matur Kang Mas Dinata. Iya. Toh jiwa Sumalewa alan sira keniten. Sabda dalem Kang Mas Adipati. Sembah bektinira wis ndak tampa ora liwat puja pangestuku kebat tampan. Sangat anggen kula mundi-mundi ndadosaken jejimat kula Kang Mas. Kabeh para prajurit ing Medion. Lungguhe dikepenake jalaran durung ana dawuh marang sira kabeh. Bali marang sira. Keniten Nggih. Sumalewa Inggih. lan sira Tojiwa. Inggih. Aku ngersakake kumpuling kabeh para hadipati Brangwetan ana ing Kadipaten Medion. Sepisan pancen aku kapang marang sira kabeh. Coba aturke kahanan ana ing kadipatenmu dewe-dewe. Kepareng matur Kang Mas Adipati Rangga Jumena. Wonten ing Pasuruan dinten sakmenika boten manggih rubeda menapa-menapa. Pasuruan titi tentrem tata raharja. Bagus. Anjur sami kalian kula wonten ing kadipal kula mboten nanten alangan kula kalis niryan sami kula Benten kalian japanan Kang Mas. ridane kuwi Dinten sakmenika kawula wonten ing japanan sami bebodro wonten ing negari sanes awit rupaing papan lan panggonan saengga kawula wonten ing japanan sami bebodro. kuwi uga bisa dadi penggalian ora mung jeneng sira kang menggaliake kabeh kawulanira kalebu panjenengaku pribadi bakal melu menggaliake perkara kuwi. Tungkap angka loro. Apa kowe kabeh ora padha keprungu? Yen iki dina punjering peperintahaning tanah Jawa mapan ana ing Mataram. Kapara kabeh para hadipati Brangwetan kaya-kaya dikimakake. Mungguh pinemumu kepiye umpama awake dhewe kudu deku-deku sowan ana ing Mataram. Apa kira-kira patut, Kang Mas Rangga Jumena. Sakderengipun nyuwun sewu. Dinten sakmenika Mataram ingkang dipun lenggahi Danang Sutawijaya nggih Panembahan Senopati. ya, Badhe matek dados kasultanan ingkang supados kadipaten pamancat saking Brangwetan Nyengkuyung. Anggenipun Danang Sutawijaya badhe jumeneng sultan wonten ing Mataram nanging kula kinten adipati pemancat saking Brangwetan kula Sumalewa dalah kadang-kadang sanesipun boten sarujuk yen to tiang-tiang Brangwetan menika dipun endhakaken saking Mataram. kowe ora sarujuk, Boten sarujuk. kowe kabeh kepiye? kenane pemanggih kula Ora sarujuk madhok. Lah kowe Semanten ugi kula Kang Mas awit menapa ingeti lembaran sejarah tos turas wonten ing pajang menika panjenengan boten kok Danang Sutawijaya menawi to Mataram dados punjering pemerintahan Kadipaten Brangwetan minangka andhan kula boten sarujuk Kang Mas. umpama mungsuhe Mataram kowe kabeh padha wani. Tartamtu kemawon wani. Bagus. Yen kaya ngono. Wiwit dina iki Adipati Brangwetan mratelakake ora bakal sowan ana ing Mataram. Tegesipun Ateges mbalelo sultan.
Mataram. Menika leres Kanjeng Hadapati Rangga Jamuna. Miyak sagung kabeh para nayakaning Kadipaten Medion ana Wigatyawa. Adipati Rangga Jamuna. Ngantos kula munggah Pendopo Agung ing Kabupaten Medion tanpa paring cecala sejatosipun nampi dawuh saking Panembahan Senopati. Namung saderengipun kula matur ngenani dawuhipun Panembahan. Salam taklim kula mugi katur. Ya, tak tampa tiba sepadha-padha. Adipati Rangga Jamuna. Kepiye? Wanter dawuh Panembahan Senopati. Ngutus marang tumenggung alap-alap tumuju ing Kabupaten Medion mung pengen nayenke apa sebabe kaping pindho telungan cik ora suwan ing Mataram kabeh dadi piribukan ing Mataram satemah Panembahan Senopati atur nawala kunjuk dumateng panjenengan. Nawala. Cik, Coba. Atur. monggo. Peniten. Nggih. Sumolewo. Mik. Oke. Ingsun Panembahan Senopati ing Nalaga kinarya pandham pengayoman ing tanah Jawi. Mula sabdaning ingsun marang para wedrah Adipati Pemancak ing Brang Wetan klebu Rangga Jamuna. Ingsun tetepake kang supaya marah ngabiyantara kinarya tetelukan Sultan ing Mataram Panembahan Senopati ing Nalaga. Lamun para wedrah Adipati Brang Wetan ndoha marang sabdaning ingsun tetepake sira dadi pengkhianating negeri lan menang kapidana. Bangsat. Rangga Jamuna. Matura kaning Panembahan Senopati. Kanang Suta Wijayaswani nganggo gelar Panembahan kapurbal ngrehake para Bupati Brang Wetan. Inggih Bupati Brang Wetan king darbe kuwasa Panembahan Rangga Jamuna sing ora bakal sowan. Alap-alap wis krungu apa kang dingendikake Kang Mas Rangga Jamuna Lan minangka paseksen balap-balap Adipati Brang Wetan wiwit saka Pasuruan. Keniten bakal tak tambahi gelar Rangga Keniten. Saka Malang Rangga Toh Siwa. Semono Japanan Rangga Sumolewo. Wani gempur negara Mataram. Rangga Jamuna. Yen kang sira lali tak elingi. Panembahan Senopati yo Danang Sutawijaya. Adeg dadi panembahan kuwi wanter dawuh Rama Ndika Sultan
Hadiwijaya. Yen to Rangga Jumuna ora ngakoni yen to Danang dadi panembahan Senopati, tanggep Rangga Jumuna ngundang kang Tan Ratu. Ya, Balelo sangka Mataram. pancen yen perlu panembahan Senopati nyembah kelamaane Rangga Jamuna. Tumenggo ngalap-alap minangka duta. Duta kuwi utusan kuwi pamungkas. Sinampiran Purbalana Sesa, sinampiran kembang rintunce Senopati ing Mataram. Yen Rangga Jumuna lan Bupati Brangetan ora gelem sowan ing Mataram, Madiun lan kabeh kabupaten bakal tak libatake. Apik para prajurit. Bupati Brangetan kang padha nyengkuyung panembahan Rangga Jamuna. Balekke prajurit Mataram aja sisake siji wae. Prajurit. Hei. Wong Brangetan Ramawas. Sopo sing ditempiling? Tumenggung alap-alap. Dret. Iki kriwikan dadi grojogan. Rangga Jumuna lan kabeh bupati saka Brangetan wis disengaja mbalela sanga Mataram. Mula aku pengen krungu kepiye sumpah lan prasetyamu. Jiwa raga kula berikan kagem bumi kula Jemetar. Bagus, yen kowe Semanten ugi kula. Jiwa lan raga kula gesang kula kuandhaken wonten ing Mataram. bagus. Kowe urip saka Mataram. Kowe mangan saka bumi Mataram. Terus Esuk ngati dipendhem ing bumi Mataram. Kok tak jaluk ora usah eman yen nyawamu kanggo ndepani bumi Mataram. Yes. Urung tangan Wanyo-wanyo pangucapmu mung andaan Danang Sutawijaya wong kere pacu kiling bali sing kepengin dadi sultan ning Mataram. Sapa Danang Sutawijaya? Apa kowe ora ngerti? Anak pemanahan wong larat temurat jeneng jagat ngempil kamukten ning Pajang. Saiki kepengin dadi sultan ning Mataram. pancen ora kleru. Danang Sutawijaya kuwi mung anak pemanahan. Iya. Ning kudu eling Rangga Keniten. Danang dipundhut angkat Sultan Hadiwijaya. Yang apa? Ana lelakon Iya. sayembara sapa sing bisa mateni Harya Penangsang diwenehi bumi alas Mentao. Alas Mentao dibabat dadi Mataram. Iki ora mung peparingan, ning iki hadiah sangka Sultan Wong Hadiwijaya. Brangetan ora gumun. Yen to Danang Sutawijaya iso mateni Arya Penangsang Adipati Jipang Panuran. Jalaran Adipati Brangetan luwih jatuh lan luwih dikdaya tinimbang wong kulon ngandani. Iki cetha yen Rangga Jamuna, Rangga Keniten lan kabeh bupati Brangetan Iya. dakah serakah kesusunan Alah, kang